Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadosipun tasih wonten ingkang ngalamun nggih Mbah nggih. Kula wangsuli sepindah malih. Mugi-mugi ingkang kersa jawab salam ingkang dereng haji enggal dipun timbali waget haji. Amin. Wonten ingkang dereng haji ibu-ibu? Cobi ngacung. Nggih. Sami berartos nggih. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya saestu dipun paringi kesempatan waget ziarah Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Kala wangsuli sepindah malih nyuwun ikhlasipun, nyuwun danganipun penggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masobihidzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula dhereki, kawula takzimi dumateng beliau Al Mukarrom Romo Kiai Abdul Hafid Mahfud dalah Al Mukarromah Ibu Nyai Susmiati ingkang tansah kita sedaya dhereki, kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya dhereki beliau Ibu Ketua Muslimat, Ibu Ketua Fatayat ingkang saestu tansah kita mulyakaken dalah sedaya jajaran kepengurusan Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama, khususipun wonten ranting Karanganyar ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten kasupen dumateng sedaya ibu-ibu, sedaya bapak-bapak ingkang rawuh wonten mriki, sedaya ibu-ibu muslimat, ibu-ibu fatayat ranting Karanganyar ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen dumateng sedaya pamrih adicara, bapak-bapak YouTuber, ugi teng mriki wonten ibu-ibu ingkang nembe sate Yakul dan lain sebagainya ingkang nembe sadean sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen Bapak Sound System dan sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kita takzimi. Saderengipun Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan karohmatan dumateng kita panjenengan sedaya sehingga wonten ing wekdal menika kiambek waget sareng-sareng makempal manunggal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin ya rabbal alamin. Oh alah nggih, matur sembah nuwun. Masya Allah, siap, siap Ibu nggih, matur sembah nuwun. Masya Allah, niki wonten kipase, alhamdulillah. Sepoi-sepoi, ibu-ibu kenging kipas angin napa mboten niki? Oh nggih.
kenging angine mawon nggih. Alhamdulillah. Mboten menapa. Senaosa radi teng mriki benter-benter sekedhik sumuk-sumuk sekedhik mugi-mugi ndadosaken saksi kiambah nate ngaos sareng-sareng kita panjenengan sedaya nate tolabul ilmi nate silaturahmi ingkang mugi-mugi waget ngimbeti amal kesaenan wonten alam kelanggengan Allahumma amin. Kula teresaken sholawat ma'asalam katur dumateng Kanjeng Nabi. Ugi teng mriki remen bingah sanget kawula waget lumarap silaturahim mriki kepanggih kalian ibu-ibu sedaya ingkang luar biasa kadosipun tambah cantik-cantik sedaya nggih Ibu. Setelah sekian purnama tidak berjumpa niki estu pun kangen sanget kalian Bulis, kalian Bu Raihana, Masya Allah luar biasa. Niki pun dangu mboten silaturahim wonten Borobudur dados cobi kula tes riyen semangate. Ubur-ubur ikan lele Borobudur tos pundi kabare. Saya alhamdulillah ubur-ubur ikan lele ingkang rawuh mugi lancar rezekine. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pantune sampun saniki sholawat sareng ngaten nggih ibu-ibu. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min rummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Alhamdulillah shollu ala Nabi Muhammad. Mugi berkah doa kala nembe sholawat kala nembe ndadosaken kita panjenengan sedaya dipun paringi nasib sae bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki remen kita panjenengan sedaya sareng-sareng makempal wonten mriki dalam rangka selapanan muslimat dan fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Karanganyar niki nembe bikaan nggih ibu-ibu kala wingi sampun sareng-sareng selama 1 bulan lebih kiambek boten pepanggian kalian sederek-sederek sampun sibuk silaturahim nggih niki sampun badan-badan nggih niki mumpung tasih wulan Syawal kula ngaturaken sugeng riyadi dumateng ibu-ibu sedaya tentunipun selama gesang seserayan selama bermuamalah kalian panjenengan sedaya kathah sanget kekiranganipun saha kalepatanipun zahir batos nyuwun agunging pangapunten sedaya hakul adami nyuwun ikhlasipun nyuwun ridhonipun sareng-sareng insyaallah ngapuran-ngapuranan ngoten nggih Bu nggih mumpung tasih wulan Syawal tasih niki perpegan halal bihalal ngoten ngendikanipun kala wau dipun ngendikani sakniki kathah ingkang nembe wonten acara sanesipun dados memang perpegan halal bihalal. Nah niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki adalah bikaan selapanan Nahdlatul Ulama teng pundi kita panjenengan sedaya monggo sareng-sareng dipun tata malih niate dipun tata malih manahe kagem napa teng mriki kagem sareng-sareng hikmah kembali wonten Nahdlatul Ulama napa malih kepengker kiambek sampun sareng-sareng beribadah tenggene wulan Ramadan kiambak dipun didik kalian Gusti Allah
Kiyambak dipun madrasai kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun ajaraken werni-werni kita panjenengan sedaya sing biasane di bulan-bulan lain selain bulan Ramadan niki nek badhe salat sunah selama 20 rakaat sebanyak 20 rakaat setunggal wekdal nate napa mboten? Dereng nggih Bu nggih. Niki misale kok kiambak dalu-dalu teko salat 20 rakaat salat sunah niki kadosipun jarang sekali. Tapi berkah wulan Ramadan sing biasane bendalu mboten nate salat sunah akhiripun derek salat sunah traweh ping kalih doso witir ping 3. Niki berkahnya bulan Ramadan. Sing biasane jam 3 dalu mboten nate wungu enten napa mboten Bu? Oh kathah walangke. Nah niki sing biasane jam 3 dalu boten nate wungu berkah bulan Ramadan jam 3 dalu kersa wungu sahur napa salat. Sahur. Walah Masya Allah. Nggih mboten menapa sahur. Jam 3 dalu ki ambek waget wungu senaosa teng mriki wungune dereng waget tahajud, dereng waget salat sunah, tapi ki ambek sampun sareng-sareng wungu, mangke ngunjuk dahar dan lain sebagainya, masak dan lain sebagainya. Ki ambek dipun didik, dipun madrasai kalian Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun napa sing biasane kita panjenengan sami di bulan-bulan sanes sing mboten nate maos Al-Qur'an, berkah bulan Ramadan ki ambek teng mriki saged maos Al-Qur'an beberapa juz, bahkan wonten ingkang piyantun sing menghatamkan Al-Qur'an perorangan. Alhamdulillah. Kinten-kinten bulan Ramadane sak menika sudah berlalu. Teras Al-Qur'ane pun pikantuk pinten juz selama bulan Syawal niki ibu-ibu? 0 juz. Masya Allah ya Rabbi ya Karim. Pun kathah juz nggih Bu nggih. Juz apel, juz mangga, juz jeruk. Masya Allah. Nah juz alpokat Masya Allah. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Nah, nggih matur sembah nuwun Masya Allah. Werni-werni niki. Nah, terus kita panjenengan sedaya matur sembah nuwun Masya Allah. Kita panjenengan sami di bulan Ramadan kala wingi dipun didik niki sareng-sareng bulan Syawal niki harusnya kita panjenengan sami menjadi pribadi engkang langkung sae, pribadi engkang lebih baik lagi. Maka tenggen bikaan selapanan monggo sareng-sareng kita niati mugi-mugi dados piyantun engkang waget ziyadatul khair, piyantun engkang selalu bertambah kebaikannya. Seperti ngendikanipun taklim, wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan. Setiap hari harus bertambah kebaikannya, setiap hari harus bertambah ilmunya. Tenggene Nahdlatul Ulama kita panjenengan sami insya Allah dipun didik sareng-sareng supados nopo dados piyantun engkang lebih maju, piyantun engkang kersa mengupgrade diri, piyantun engkang kersa dandosi awake supados dados piyantun engkang seperti dipun kersakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Ugi para rawuh teng mriki sekalian halal bihalal keranten mumpung tasih wulan Syawal. Kula yakin panjenengan sedaya sampun midhanget kathah sanget pangendikan-pangendikan babakan halal bihalal. Monggo, tapi kadang pangendikan niku hanya sampai ke telinga kita, tidak sampai ke hati kita. Leres napa leres Bu? Leres. Makanya Kanjeng Nabi dawuh kenang nopo ketika kiambek dipun ngendikani kok hanya masuk ke telinga saja tidak sampai hati kita. Kanjeng Nabi nate dawuh, Allah wa inna dalam ngoten olah nggih sak menika nggih don sewu sak derenge kula terasaken ibu-ibu sangu arta napa mboten nggih kathah napa sekedhik kathah alhamdulillah kinten-kinten nek sangu merah-merah biru-biru ijo-ijo kuning-kuning abu-abu sing badhe dipun lebetaken pundi abrit nggih Bu nggih Masya Allah Bu Royhana kok abu-abu niki tos pundi. Dados kiten-kiten nek sangu 25.000 sing badhe dipun masokaken 20.000 napa 5.000. Masya Allah kompak sedaya.
Oke, wonten menapa saikhlasipun, monggo semampunipun kita sareng-sareng menginfakkan harta kita, mugi-mugi dipun paringi barokah, mugi-mugi sedekah kita panjenengan sedaya wonten siang menika ndadosaken setunggaling sababiyah kiyambak dipun paringi gesang ingkang bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Kalian dipun sholawati sareng-sareng ngeten nggih Bu nggih. Monggo shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin nilladzi tanhalu bihi al-uqadu wa tafariju bihi al-qurabu wa tuqda bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumilak. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi semanten ugi Bu wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumilak. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Sampun nopo dereng Bu Panitia? Sampun nggih? Sampun, nggih alhamdulillah. Nggih monggo ingkang dereng mangke waget nyusul. Ngaten nggih Ibu-ibu. Alhamdulillah mugi-mugi napa ingkang sampun panjenengan sedaya sedekahaken dadosaken setunggaling amal sae ingkang benjang waget dados pitulung kagem kita panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur kula wau le matur dugi napa Bu? Sawalan, nggih. Tasih kemutan napa mboten?
Oke, halal bihalal. Oke, ting mriki kula aturaken wau kita panjenengan sami sudah sering sekali dipun ngendikani werni-werni sampun midanget kathah sanget pangendikan ingkang lewat wonten telingan kita panjenengan sedaya. Tapi kadang tidak sampai kepada hati kita panjenengan sedaya. Padahal ingkang baken di dalam tubuh kita panjenengan sedaya ingkang penting, paling penting di dalam jasad kita panjenengan sedoyo niki adalah hati kita panjenengan sedoyo. Seperti dawuhipun Kanjeng Nabi, ala wa inna fil jasadi mudghah. Ida sholahat sholahal jasadu kulluh wa ida fasadat fasadal jasadu kulluh. Dawuhipun Kanjeng Nabi, ibu-ibu kiyambak didhawuhi eling, didhawuhi nek cara bahasa Indonesia nih mengingat ngaten nggih, mengingat bahwasanya di jasad kita panjenengan sedoyo tenggene tubuh kita semua niki ada sebuah mudghah, enten gumpalan. Gumpalan niku nopo? Ketika gumpalan wau ida sholahat sholahal jasadu kulluh. Ketika gumpalan ini bagus, maka jasad kita juga akan menjadi jasad yang bagus. Akan tetapi sebaliknya wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ketika mudghah ini gumpalan niki kok awon, maka jasad kiyambak nggih naudzubillahi min dzalik dados jasad ingkang awon. Napa mudghah wau dipun ngendikaken Kanjeng Nabi, ala wahiyal qalb. Ingatlah yang dinamakan mudghah niki adalah hati kita panjenengan sedoyo. Dados wagete kiyambek nggadhahi jasad yang bagus, jasad ingkang sae niki pertama harus ndandosi napa riyin ibu-ibu? Manah ataupun hati. Dados nek hatine kiyambak sampun dipun dandosi, hatine kiyambak dipun isi sesuai porsinya, maka juga jasate bakalan dados jasad ingkang sae. Nah, hati ini harus kita isi apa ibu-ibu? Panjenengan sedoyo misale kagungan gelas niki biasane dipun isi teh manis. Leres nggih Bu nggih. Nah, gelas yang biasanya dipun isi teh manis wau kok kalih panjenengan dipun isi nuwun sewu iwak jaher utawi grameh kinten-kinten cekap napa boten? Boten cekap nggih, dipun presani nggih boten wangun ngoten nggih Bu nggih. Semanten ugi hati kita panjenengan sedaya, hati kita juga harus kita isi dengan napa nggih? Isi ingkang pas, isi ingkang sesuai porsinya. Nopo isine ati kita panjenengan sedaya? Apakah dipun isi utang? Apakah dipun isi nuwun sewu babakan dunia? Boten. Dawuhipun guru kula sebelum hatine kiyambak niki dipun isi perkara dunia harus kita isi dulu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dados manai dipun iseni Gusti Allah. Babakan donya mboten menapa Bu dipun penggalih karena kiyambek memang hidup di dunia dan perlu sangune gesang ting alam donya mboten menapa menggalih kiyambak nun sewu bondo donya mboten menapa tapi sebelum menggalih bondo donya harus jauh lebih dalam kiyambak atine dipun iseni Gusti Allah karena niki ingkang badhe ngayemaken manah ngayemaken gesang kita panjenengan sedaya. Contoh ngenten, kula wau aturaken ida sholahat sholahal jasadu kulluh wa ida fasadat fasadal jasadu kulluh. Kenapa? Nek hatinya bagus jasate juga bagus. Nek atine awon jasate nggih dados awan awon. Contoh kecil, ibu-ibu misale tenggen mriki biasanipun kita panjenengan sedaya pas wulan Syawal ngenten niki enten ponakane silaturahim delalah ponakane kok pas wulan Syawal mboten silaturahim wonten daleme panjenengan tapi silaturahim tenggen sedaya dalem sing enten teng Karanganyar jenengan sakit hati napa mboten Bu? Sakit hati nggih Bu nggih. Pol gendikane Bu Rehana. Teras contoh malih niki enten
Ibu-ibu Borobudur niki tanggi nggih besti pisan, delalah bestine kagungan damel. Kiambak mboten disambat, mboten dingendikani gelo napa mboten. Serik pol, masya Allah. Sakitnya tuh di sini nggih Bu nggih. Sakitnya tuh di sini. Niki contoh kecil. Mangke nek sakitnya tuh di sini, nopo sampun kiambak penggalih, sampun kiambak lebetaken manah. Kadang kita panjenengan sedaya karena kekathah penggalih ngantos ngraosaken dahar mboten eco, sare mboten saged, nggih Bu nggih. Mangkene dahar mboten eco, njuk pun entene namung menggalih mawon sehingga kadang menyebabkan asam lambungnya naik, kadang marah-marah hingga darah tinggi leres nopo leres. Niki disebabkan karena apa? Sakit hati karena penggalih kita panjenengan sedaya, penggalih kiambek pikiran kita sendiri yang menyebabkan jasad kita kirang sehat. Dados salah satu ikhtiar kiambak nek kepingin sehat nggih kedah dandosi manah. Manahe dipun isi nopo ibu-ibu? Gusti Allah sedaya kiyambek pasrahaken, kiyambek bangsolaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah nek kok kiyambek menggalih dawuh-dawuh Gusti Allah nek panci teng mriki kados dipun ajaraken Kanjeng Nabi al insan mahallul khata wan nisyan. Menungso niki panggenane lepat kalih panggenane supe. Dados mbok menawi ponaan boten silaturahim niku keranten supe kan bisa jadi nggih Bu nggih. Nek kiambak menggali ngonten walah nggih pun boten menapa alhamdulillah malahane boten kelong artone. Nah, kan boten nyangoni, ngoten nggih Bu nggih. Oke. Nah, teras enten tanggine teng mriki bestine boten nyambat, kiambak nek kemutan, oh menungso niku panggonane lali kalih panggonane luput, boten menapa, malahane aku ora kesel. Kan ngoten Ibu, nuwun sewu. Nah, ngoten nggih Bu nggih. Dados kiambak nek kersa mengembalikan sedaya yang kita alami niki kepada Allah Subhanahu wa taala kalih ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi, insyaallah dadosaken kiambek boten kekadahan menggalih ingkang sakmangkin dadosaken jasadipun kirang sehat. Senaosa nggih wonten ibu-ibu, penyakit niki memang asli saking Gusti Allah. Ujian kagem kita panjenengan sedaya, tapi tidak ada salahnya kiambek ikhtiar dandosi manah supados jasadipun nggih nderek sae. Ngoten nggih ibu-ibu. Dados monggo caranipun dandosi manah niki nek seperti dawuh wonten Al-Qur'an niki ingkang berkaitan kalian ngeker hawa nafsu dipun ngendikaaken bismillahirrahmanirrahim kula pendet intine wal kaziminal ghaidha wal afina anin nas. Allah, pun ngantuk nopo dereng? Dereng. Pun pengen kondur nopo dereng? Dereng. Sampun dahar nopo dereng? Dereng malah Masya Allah. Oh nggih, sampun pikantuk nggih badhe dipun asta kondur. Oh nggih, panci NU estu nggih. Kados ngendikane ning Umi Laila, melu NU pancen nikmat. Masya Allah, Alhamdulillah. Mungkin-mungkin tidak hanya berkat tapi juga berkah. Ngoten nggih Bu nggih. Allahumma amin. Kula terasaken matur dugi napa Bu? Berkat. Sinten sing ngandikane berkat. Masya Allah, niki kula terasaken matur, kalau wau kula aturaken ingkang babagan ngeker hawa nafsu niki kiambak, kiambak memanage hati kita supados tidak gampang sakit hati, supados tidak gampang marah-marah, tidak gampang rodop-rodop, tidak gampang kecewa. Dawuhipun Allah, wal kadziminal ghaidha wal afina anin nas. Nek sampun niki dawuhipun Allah, wallahu yuhibbul muhsinin, kiambak bakal dipun tresnani Gusti Allah. Niki sepindah wal kadziminal ghaidha. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya niki berusaha ngeker hawa nafsu. Napa Ibu?
Oke, kok senyum-senyum sendiri nih? Nah, ngeker hawa nafsu, sepindah harus ngeker hawa nafsu. Karena apa hawa nafsu niki nek kok kiambak biarkan liar, kiambak biarkan negar-negar bisa merusak keadaan. Contonipun kula contohaken hawa nafsu niki ibarate kuda ataupun jaran ngaten nggih ibu-ibu. Jaran niki nek boten dikurung, boten dikandangi, kinten-kinten bisa merusak tanduran napa mboten? Nggih, karena boten dikandangi. Tapi nek dipun kandangi jaran niki nggih saged dados jaran ingkang sae. Semanten ugi hawa nafsu kita panjenengan sedaya. Nek kita biarkan negar-negar boten kiambek keker, boten kiambak tahan, maka bisa merusak keadaan seperti halnya jaran. Contoh piyantun ingkang boten kersa ngeker hawa nafsu, kadang enten keadaan yang tidak sesuai dengan harapan kita. Kita kecewa, kita marah-marah. Enten tanggine boten sae ki ambek marah-marah. Sedereke boten patos sae ki ambek marah-marah. Bahkan lebih parahnya kadang nek ki ambek pas kesusu, tenggen jalan, teng mergi, delalah kok enten piyantun nyebrang dangu ataupun kendala-kendala lainnya, kadang sampai ada piantun-piantun niki mengeluarkan kebun binatang. Nah, naudzubillahi min dzalik. Dan yang keluar niki bahaya ibu-ibu. Kebun binatang yang diucapkan niki mboten kok hewan-hewan ingkang imut-imut kados dasar panda, dasar penguin, ngoten mboten leres nggih. Ingkang dipun sampaikan nuwun sewu, hewan-hewan ingkang kirang sae niki biasanipun piantun-piantun ingkang remene marah-marah misuh misuh. Nah, maka dari itu monggo sak mangkene kok sampun misuh-misuh dadosaken nuwun sewu. Buruknya keadaan, rumitnya keadaan. Maka dari itu mugi-mugi kita panjenengan sedaya tenggene wulan Syawal niki dipun paringi kesempatan dados piyantun ingkang waget ngeker hawa nafsune. Hawa nafsu niku memang musuh terbesar kiyambak ibu-ibu, lebih dari setan, karena hawa nafsu niki ada di dalam diri kita panjenengan sedoyo. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi al kayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Mbak, nek kepingin dados piyantun ingkang sae harus bisa mengendalikan hawa nafsune. Napa malih orang-orang seperti kita panjenengan sami kawula-kawulane Gusti Allah sing tasih kadang-kadang niki, kadang muslimatan, kadang dangdutan leres Ibu. Nah, kadang rawuh. Walah Masya Allah, boten menapa. Memang kita manusia kadang-kadang Ibu. Kadang teng mriki tindak pengaosan, kadang tindak salehonan. Nah, preso saleho mboten, Bu? Oh, mboten masyaallah nggih. Niki nek tenggene daerah kula tasih musim niki saleho, Ibu. Masyaallah. Nah, dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, hambane Gusti Allah ingkang kadang-kadang kados kita panjenengan sedaya niki, monggo kiambak berusaha semaksimal mungkin untuk ngeker hawa nafsu kita panjenengan sedaya. Sing biasane 24 jam nonstop namung meresani HP mawon. Nek mboten scroll TikTok, YouTube, nggih Shopee, teras nopo niko malih Lazada, enten malih nopo to Ibu niko? Nah pun nggih sampun Shopee, Lazada, enten nopo malih pun werni-werni niko? Nah, nggih pun apal pengalaman pribadi niki, Bu. Terus kita panjenengan sami sing biasanipun kados mekaten mugi-mugi sak menika waget ngeker hawa nafsune. Sing biasane wungu sare langsung mresani HP enten, Bu. Kathah badhe sare mresani nggih HP, badhe dahar nggih scroll HP, bahkan nuwun sewu melebet kamar mandi nggih ngasto. Masya Allah, mugi-mugi pinaringan barokahipun Samsung.
Amin, sinten sing amin, masya Allah. Nah, tapi HP niki sakjatosipun waget kiyambek gunakaken kanthi kesaenan tergantung siapa yang menggunakan. Ngeten nggih ibu-ibu. Nah, mugi-mugi kiyambak scrollnya niku scroll yang bermanfaat. Allahumma amin. Nah, niki monggo sareng-sareng ngeker hawa nafsu wal kadhiminal ghaidha saklajengipun wal afina anin nas. Monggo sareng-sareng kita panjenengan sedoyo saling memaafkan. Nyuwun ngapunten niki gampil, tapi nek badhe maringi pangapunten kalian piyantun ingkang sudah menyakiti kita, piyantun sing sampun ngelarakaken manahe kiyambak, kadang kiyambak tasih kabotan. Badhe tindak muslimatan kok enten, piyantun sing menyakiti kiyambak rawuh, kadang kita memilih tidak rawuh daripada bertemu kalih tiang sing menyakiti. Leres napa leres? Leres, masya Allah. Tapi nek teng Borobudur mboten enten nggih Bu nggih. Mboten enten, oh mboten kathah, tapi sekedhik. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nah niki monggo kiyambak jangan kotori hati kita dengan rasa dendam kepada makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Karena tidak, insya Allah nggih Bu nggih, memang niki butuh perjuangan, pengorbanan dan kesabaran yang luar biasa. Karena ganjarane nggih swarga, pramila nggih perjuangane luar biasa. Nek hadiahe piring cantik, panjenengan cekap tumbas daya sing sekilonan nika Bu, insya Allah angsal piring cantik. Tapi niki hadiah suwarganipun Gusti Allah, hadiah ridhonipun Allah, menawi kiyambek kersa memaafkan orang lain. Monggo kiyambek udari malih apa yang masih ada teng manai kiyambek mbok menawi tasih menaruh rasa benci kalih tiang sanes, raos mboten remen kalian tiang sanes, niki adalah penyakit hati kita panjenengan sedoyo. Maka dari itu hawa nafsu niki ambek monggo kita kalahkan supados nopo yang menjadi rasa dendam, rasa iri, dengki, serai yang ada di hati kita udari sareng-sareng. Niki termasuk hawa nafsu. Pramila ngendikane Gus Dur niku nek tenggen syair ngendikaken gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaesi iri lan meri sukiye tangga mula atine peteng lan nista mula atine peteng lan nista ya Rasulullah. Ya Rafi asani wa tarajin wa fataya jirotal ngalamin ya uhilal judi wal haramin ya uhilal judi wal haramin. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek ngendikanipun Gus Dur wonten syair ngendikaken nek gampil kebujuk kalian nafsu dadosaken manahe sengsara. Ngeten nggih ibu-ibu, mugi-mugi kiyambak tidak termasuk piyantun ingkang ngraosaken sorone manah, sorone gesang. Allahumma amin. Niki monggo sareng-sareng kembali ke laptop wal afina anin nas. Sareng-sareng saling memaafkan satu sama lain. Mugi-mugi kiyambak dipun kiyataken karena kita semua niki tidak punya kekuatan, kiyambak tidak punya kekuasaan. Sedoyo adalah kehendakipun Allah, pitulunganipun Allah.
adanya kiambek waget makempal wonten mriki niki karena pitulungane Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makane monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya teng mriki lebih mendekatkan diri lagi kepada Allah Subhanahu wa taala karena memang ingkang waget dadosaken sekeca napa mbotene gesangi kiyambak niki namung Gusti Allah. Pramila setunggaling sahabat ketika nyuwun curhat kalian Kanjeng Nabi, matur dateng Kanjeng Nabi tentang permasalahan hidupnya, Kanjeng Nabi ngendikaaken fasbir dipun dawuhi sabar fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Enten sahabat niki mengadu dengan keruwetan, kerumitan gesangipun karena banyaknya cobaan dari Allah. Sahabat matur dateng Kanjeng Nabi. Dados sahabat niki nek kok merasakan gesange mboten sekeco, curhate langsung kalih Kanjeng Nabi. Matur kepada Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bagaimana hidup kula sing kados mekaten niki? Banyak sekali yang kula rasakan, banyak sekali keruwetan ingkang menimpa kula. Dawuhipun sahabat ngonten, lajeng Kanjeng Nabi dipun dawuhi fasbir, sabar. Sabar niki gampil napa mboten ibu-ibu? Masya Allah, nggih, butuh perjuangan nggih. Niki Masya Allah, sabar. Dipun dawuhi Kanjeng Nabi, dipun dawuhi sabar. Ugi fal yukthir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Selain sabar, juga harus memperbanyak kalimat hauqalah. Karena kalimat hauqalah niki insya Allah mangke waget ndadosaken imbetipun ayem manah kita panjenengan sedaya. Ketika sumpek, ketika ruwet, ketika merasakan hidupnya rumit, cobaannya banyak, maka perbanyaklah membaca kalimat hauqalah. Terus pundi kalimat hauqalah ibu-ibu? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Insya Allah dengan memperbanyak kalimat hauqalah niki sah mangke dadosaken kiyambak ngraosaken ayem, tentrem, ampun namung setunggal atus kalih atus niki tasih sekedhik paling boten nggih sedasa ewu ngoten nggih ibu-ibu. Nah, Masya Allah, monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ngadah-ngadahaken dzikir dhateng Gusti Allah karena memang yang bisa membersihkan hati niki dengan memperbanyak kemutan Allah. Nek kok nuwun sewu, teng mriki hati kita iseni dengan perkara-perkara selain Allah niki ndadosaken ruwet, ndadosaken pusing. Sing boten marai pusing di dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Garwane kiyambak pun kadang ndadosaken pusing, leres napa leres? Nggih, garwane kiyambak kadang menjadi cobaan untuk kita. Putrane kiyambak kadang nggih dados coba, leres Ibu, leres. Pekerjaan kita kadang juga menjadi ujian untuk kita panjenengan sedoyo. Tapi panci estu sedoyo niki nggadahi keruwetan kiyambak-kiyambak ibu-ibu karena Allah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sing tenang, sing ayem ibu-ibu. Allah niki oke, sing tenang nggih Bu nggih. Niki pun lajeng kondur napa dereng? Dereng, oke. Badhe pukul pinten antuke kondur? Pukul gangsal saestu asaripun pukul pinten teng Baramudo? 6. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, pokoke kados biasanipun nggih, menawi sampun bosen dehem ngoten mawon. Oke, Masya Allah pen langsung didehemi niki. Kula tak pamit mantep. Nerasaken matur kalau wau kula aturaken bahwasanya kita panjenengan sedaya niki sareng-sareng monggo dadosi manah iki ya Mbak, kita perbanyak Allah Subhanahu wa taala karena apa? Segala yang ada di dunia ini mesti berpotensi mengecewakan kiyambak.
Kadang garwane membuat kita kecewa, putrane membuat kita kecewa, orang tua kita pun bisa mengecewakan kita. Karena memang sedoyo niki makhluke Gusti Allah ingkang dipun titahaken dalam keadaan dhaifah, dalam keadaan lemah, dalam keadaan apes. Kita semua mempunyai keterbatasan. Terbatas ibu-ibu. Kiambek mboten gadai keluwehan-keluwehan ingkang sae. Sedoyo kesainan niki gadahipun Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu kadang nek kok garwane mengecewakan, kadang pekerjaane mengecewakan, putrane tiang sepuhe mengecewakan, kita kembalinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipun kembaliaken malih dateng Allah nggih boten menapa, dipun jembaraken malih manahe. Sedaya niki tidak akan terjadi jika tidak dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiambek berusaha rido, berusaha remen kalian sedaya ketetapan-ketetapanipun Allah. Niki wau kula aturaken sedaya piyantun gesang niki nggadahi keruwetan piyambak-piyambak, nggadahi cobaan piyambak-piyambak. Gesang niki sawang sinawang. Kadang enten piyantun sing full senyum, jegogos niki tapi sebenarnya memendam banyak luka nggih wonten nggih ibu-ibu. Leres. Nah, oh alah masyaallah. Nah, terus ting mriki kadang juga wonten piyantun sing perengut padahal kalian Allah sudah diberikan nikmat yang banyak, sampun dipun paringi sugih tapi tetap perengut. Enten napa mboten? Enten. Masya Allah, piyantune nggih rawuh jilbabe napa? Ijo ireng, astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbi ya Karim, kula dijothaki niki kalih Buraihanana. Para rawuh ingkang kawula muliaken, nerasaken matur pramila dengan ini adanya hidup kiambak niki namung sawang sinawang, sedaya nggadahi cobaan masing-masing. Sakderenge kiambak nilai hidup orang lain, monggo dandosi riyen hidup kita sendiri. Terus enten sing nuwun sewu teng mriki orang yang modelannya memang mbok menawi prengat-prengut kekadaan nuwun sewu penggalih ataupun lain sebagainya, tapi monggo kita dandosi awake piyambak-piyambak introspeksi diri sendiri. Ngoten nggih Bu nggih. Karena ngaji kiambak niat ngaji niki untuk dandosi diri sendiri, bukan mencari-cari kesalahan orang lain. Kadang nek enten Pak Yai ngendika ngenten-ngenten, walah berarti bukae enten mboten sing sok ngonten. Enten piyantune nggih rawuh niki. Rawuh masyaallah. Nah monggo kita niati malih ngaji niki sebelum mengoreksi orang lain, ngoreksi riyen awake piyambak sakderenge kemutan. Oh, kae kesok ngono kae. Nah, ki harus sadar diri lebih dahulu. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi kegiatan zahiran wa batinan, kagem senantiasa dandosi manah, dandosi awak supados benjang sareng-sareng mugi-mugi waget nggayuh suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Karena hidup di dunia ini namung sementara nggih Bu, namung sementara. Tujuan kita kiambak niki musafir ibu-ibu. Kita hidup di dunia niki ibaratnya musafir, hanya seorang yang berjalan kemawon, lewat kemawon. Kiambak benjang harus memilih. Kiambak adalah musafir, besok kita niki tempat tujuannya kalau tidak surga ya neraka. Maka dari itu monggo kita perjuangkan suwarginipun Allah Subhanahu wa taala tenggene donyane Gusti Allah sing melelahkan niki. Capek napa mboten ibu-ibu? Capek nggih ibu-ibu menghadapi dunia yang Masya Allah luar biasa niki, kadang capek barang leres napa leres? Nggih, di dunia sing melelahkan, di dunia ingkang capek niki, monggo sareng-sareng kita gunakan capek yang bermanfaat. Kita damel capek kiambak, lelai kiambak, kesel kiambak, niki kesel ingkang nuwuhaken kemanfaatan. Karena enten kesel niki namung kesel tok tapi mboten angsal ganjaran enten. Tapi monggo kiambak gunakan kesel kiambak kagem tindak muslimatan, kagem tindak fatayatan, tindak pengaosan, tindak
kerja dipun niati ngibadah dipun niati madosaken sangu kagem larene ingkang tolabul ilmi niki insyaallah capek yang bisa nuwuhaken kemanfaatan wonten alam kelanggengan. Dados capeknya tidak hanya di dunia tapi benjang ganjarane waget kita raosaken wonten alam kelanggengan. Allahumma amin. Niki di dunia yang melelahkan monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya gunakan capek kita lillahi ta'ala karena estu sedaya kiambak sudah meyakini gesangi kiambak niki namung lillahi robbil alamin kagem Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun malih napa sampun malih saestu masyaallah niki sampun somo asaran napa dereng pun wingi ya Allah pun wingi dereng nggih Bu nggih. Nah niki nggih kala sekadek malih saderengipun dipun terasaken monggo dipun sholawati rumiyin ngaten nggih Bu nggih. Kula teh semangate kekasih kita dambaan kita Nabi tauladan kita Nabi Muhammad idola kita Nabi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya niwadda roji atfatayaji rotal alami ya uhai lalju diwal karami sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken malih napa nih Bu sholawat nggih kula terasaken sekedhik malih sholawat salam tetap padamu engkaulah sang nabi penyejuk hatiku kami semua selalu rindu datanglah wahai sang kekasihku hadirlah dalam mimpi indahku bersama engkau damai hatiku ya Rasulullah salamun ngaling ya Rafi ngasa niwatarajin ngafatayati rotal ngalamin ya uhelalju tiwal karamin sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah raose ayem nggih menawi kemutan Kanjeng Nabi. Nek kemutan utang apa kabar Ibu-ibu? Masya Allah. Tapi mboten wonten ingkang kagungan utang nggih niki nggih. Oh kathah. Masya Allah nggih. Mugi-mugi kondur saking mriki waget ngelunasi utangipun. Amin ya rabbal alamin. Niki nuwun sewu kula nyelok atur infak panjenengan sedaya, amal panjenengan sedaya wonten siang menika pikantuk niki sedasa juta nggih Bu Nurma.
10 juta. Nah, enten nol ya. 10 juta kunting ketika dibuat. 1.076.500. Alhamdulillah, masya Allah, insya Allah. Niki selapan niki 1.076.000, selapan ngajeng 10 juta. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun panjenengan sedekahaken, karena sedekah niki tidak akan mengurangi harta kita nggih Ibu. Menawi secara matematika dunia memang ketinggal. Wau sangu selangkung ewu pun dipun sedekahaken gangsal ewu berartos kantun kalih doso ewu niki nek matematika dunia. Tapi nek matematika nek Gusti Allah kiambek sangu 25.000 dipun sedekahaken gangsal ewu benjang niki dados celengan kita panjenengan sedaya. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi bal yazdad bakal diimbeti kalian Allah. Dados sing wau gangsal ewu insyaallah mangke ataupun benjang dados 50.000, 500.000. Allahumma amin. Nah niki monggo sareng-sareng kita ikhlasaken tasih kemutan boten wau sedekah pinten Bu? Mboten pun mboten diemot-emot nggih. Nggih, alhamdulillah saking ikhlasipun panjenengan sedaya. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur mumpung niki tasih bikaan selapanan, kita panjenengan sami kembalikan semangat kita memperjuangkan Nahdlatul Ulama, napa malih kiambak niki seorang ibu, seorang wanita yang akan menjadi pendidik putra wayah kita panjenengan sedaya. Fa kaifa nadzunnu bil abna'i khairan idza nasya'u bihidnil jahilat. Bagaimana kiambak bisa mengharapkan anak-anak kita menjadi anak yang baik nek kok kiambak boten dados piyantun ingkang sae, nek kok kiambak boten kersa tolabul ilmi. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiambak semangati malih sing biasane tindake selapanan namung pas dusune kegiliran mawon enten napa mboten Bu? Kathah piyantune nggih rawuh niki Bu. Masya Allah. Lah niki mugi-mugi tidak hanya pas wayah kegiliran tapi antuke tindak selapan setiap selapanan, setiap pengaosan dipun paringi kesempatan nindai karena niki adalah organisasi ingkang sae ting pundi sanad ke NU-ane Mbah Hasyim Asy'ari niki saestu musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nah, panutan kita panjenengan sedaya, inspirasi gesang kita panjenengan sedaya adalah Kanjeng Nabi. Maka dari itu insya Allah Nahdlatul Ulama niki ahlus sunnah wal jamaah, tidak ahli susah wal jamaah nggih Bu nggih. Dados menjadikan kiamat sing waune susah-susah menjadi kathah nglampahi perkawis sunnah. Allahumma amin. Mugi-mugi kiambak dipun paringi gesang ingkang bahagia, gesang ingkang teng mriki waget mensyukuri nikmat-nikmate Allah dengan cara ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, niki nek kula teras-terasaken kuatos gedangon karena sampun dangu kula matur teng mriki sampun kedangon nggih Bu nggih. Dereng. Lah tapi pun wonten ingkang kados pisang keluthuk ketutupan kupluk, gayane mantuk-mantuk jebule. Nah, pun ngantuk nggih ibu-ibu. Dereng malih masyaallah nggih. Ngenten mawon nginjang nek kirang ngundang malih sinten sing ngendika ngundang meneh. Nginjing nek kirang sirlek mawon kula sowani ngaten nggih Bu. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, saestu tentunipun anggen nderekaken ibu-ibu sedaya wonten siang menika. Niki ampun bibarien saderenge doa Bu. Nek krusek-krusek madai berkat monggo nggih. Tapi ampun kondur saderenge doa karena inti acara saking awal dumugi akhir niki wonten tenggene doanipun. Saestu saking kula cekapaken semanten ngaturaken sedaya lepatan yon agunging pangapunten mbok menawi anggen kawula matur kirang cekap kalih napa ingkang ibu-ibu
kersakaken dohir batos haliyah makoliyah nyuwun agunging pangapunten mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi yuswa ingkang panjang ingkang barokah fitaatillah keluargi sakinah mawaddah warahmah duriyah solih solihah pinaringan rizki halal barokah waget sowan Mekah Madinah sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah amin amin ya rabbal alamin. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Niki doa samangke kita panjenengan sedaya nyuwun barokah saking punyai saestu keranten kula tasih alit tasih kekatan dosa tasih remen dolan niki Bu nek lare alit nah niki oh sami masyaallah nah saestu saking kula cekapaken semanten menika doa kita panjenengan sedaya suwunaken barokah saking beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Sus dumateng beliau boten Bu Nyai saestu boten nah boten Bu Nyai waduh alah masya Allah onje masya Allah enggih ya Allah amin dan niki kok dawuh dados kula nek mboten derek mboten sekeca nggih Bu nggih mugi-mugi hajat kita panjenengan sedaya dipun ijabah sedaya keruwetan gesangi kiambak dipun udari kalian Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala mana wassalafu shalih al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Amin ya rabbal Bismillahirrahmanirrahim. alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya mujibas sa'ilin. Amin istajib tungana bijahi sayyidil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma Amin ya yasifun wa salamun alal mursalin rabbal walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa Amin baraka wa istajib sallam. tungana bijahi sayyidil mursalin. Bil qabul wal ijabatil mas'ul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten kula cekapaken semanten wal afwu minkum. Tumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.